semesteran iki tahun baru. Datang pundi? Numpak lho. Lah iki pas dhewe nyang numpak. Berapa sampai lo Tandure? Terus sampai toh tahun baru. Malah nek pas wayah tahun baru ki malah rame ora menak nek dolan. Sak bare apa sak urunge. Lah nggih. Sak bare golek bojo terus. Ora terus ya lek anu kan mang uyun ora. Antar uyel-uyel nang. Lah rame ora ayo tahun baru. Kaliran. Nggih. Anu lek ngomong. Nggih. Pomo esuk engke. Esuk kon repot kok apa to. Anu neloni. Iya paling aku yo ngono. Nggih. Kayak iki wis ono nek masak. Esuk ora ngono. Kok nek anu esuk-esuk. Ya pun lek Akhirnya nek krungu ngomong apa ngono. Tak apa sih. iki dhewe kena anak kula dhewe. Apa tuh kau mesti? Yo tak rono aku. Kelingan. Yo jane iki sik Yo, ya. Cekon. Ora, ya terus nyuwun kan kadang yo kan. Kowe nyapa lho Mas? Laptop. Iya. Yo. Oh, bisa nang nek kaloke. Apa bae iso. kan ora anu ya ora Kabeh apa-apa. Ene wong 100 kok. Boleh sudah-sudah nawak sirah. mbok sing kan informnya kok anu. Oh, Ya, ya. marah. Lho. Dewa. Dewa no. Kesini udah 40. Marah iki kabeh iki sing sifat kuno aku marah ini kuwi eneng Artis kok ya. ya lah Barang. Mbak Ari sing goreng kentang. Ya. Lek didelok kok ngono. Sampai malah. lagi gak aku ya ora nganggo ngene wah lah kok lagi Kowe kira ketok. aku Mbak Nana bisa Wong sing ketok wong loro iki kok. loro ya Pede nih, Ram. aku yang ngene iki ya kayak Jaut aku jaut karo Beni ya disyuting. Kayak ingin ya. kae yo syuting nomor kayak usah masihan iki men opo kan nomor kok wong ngene kok iki Ngono ngombe wedang karo mongkrong nolah ngono. Yo. wes apa boys ya itu kok ngendi lho ku itu kok ngendi ora kene nyapong terus wis ngene iki nang iki wis terus Mesti oleh 5 menit ya wis.
tenan nang dihukum iku aku. Sono tenan wong kaya ngene iki. Oh alah, kowe iki jilbaban iki berarti lab Lah iki aku nang kok syuting Mas Piko iki to. Kayak iki. Pede wae. Kita asline ya, Pak. Lah piko ki wong mipel jagung wong matel. Wong madang kok apa wis ora kena iki. Wong deton tinggal nyuting ya apa aku ki. Deton kan anggur. Paen lupuk kuyo ya. Iki kendepen bani. Nggih. Kan mantara ya. Jeluak ya. Anak anu ora lincip yo angel kok piye. Plus ilang renotot. Anu kok Ora nyuting kowe. syuting aku ya nyentuh marang halo iki. Syuting bari. Yo ora mbak Ari wis eneng yo ambis. Iya si syuting kok. Tinggal terus teko Mojokerto, terus teko. Gobone tak kon anu lho, tak kon layak ditotong, tak kon nyobos. Ora sah kok kon bocah kaya ngono. Orang kok tak celuk kok. Nang Buka. petang. Heeh. Wis tangi, Nduk, nek kapan anu wis tangi. Bapi kok gua ning Sundeng. Ning slonjenge ning dok ning anu. Kadine apik engko. Iki carane getake kok ben roh ngono kok. Carane iki akhir. Ngene iki ning desa ngene. Nek ning kota apa enek ngene iki? Mosok. Masa. Ora percaya. Lunga kono. Mbak, Ya kan kae kae. Ora anu kae kae. Ora ngene kowe yo Apik ngene. demen. Napa kopi? Apa? Nek wong iki wis le aku. Sah-sah ki apa tadi? Dom to? Paku iki lho, dom iki lho. Kira-kira to. Ngene iki, Mbak. Ya, Gak wis ucul. Kok ora rame. Rame. Manuk lek tuku. Ucul, Nduk. Mboten muncul. Tinggal tekan. Kan kuwi. Kulo lek duk panas lek kuwi. Iki, Mbak. Kuwi. Termos Cilik kuwi lho. Kae iki lho har. Iku ning ndi anu. iku kan nang dindi. Si lan yo tandur saiki kuwi nggonku gek si. Omahku lho har. Aku sing sore. Sore iki anu jam 2 ya boleh tak. Ana. Kurang kok inian kae. Iku jane ya iso nang. Lah iki yo ora. Sore. Sore. Mantuk ora? Lah sore ya iki. Sore ya sesuk sore. Sesuk sore lho, Bu. Bar lho. Ngantuk yo teklak tekluk karo
nah matine Mbah Gumun Iya, esuk langsung tandur gek tandur dia ngene. junjung rengkek yuk Matek lu. lah mak cekluk jere Aku karo kepengin kuwi tenan. gek gentenan yo Yo genten. lek anu teklak tekuk Genten kok kepengin. Blokoke. Nih, genten aku. Aku kuwi turuku ger sewengi iki paling 2 jam. Aku nek turu lap-lapan bengi iki ya. Nah, hari ini leh. Jam. Hari Lah ini nek bocahe dolan ngono kuwi lho, Mbak. iya ya arep wong si Jam 1 hari kadang-kadang sapa putih kuwi. ngono kuwi. Si anu Alpan si Iya lho, Mbak. ngomong kaya bengi-bengi. jam 1 jare mulai Iya. Mas ya Tenang lho. Nek libur ngono kuwi lho, Mbak. Terus Kevin iya, Kevin ke jam 1, jam 12. Dadi nek iki ben jam lilin delok. Dadine iki ya dadatan to anake rek anu. Aku Aku saiki wis sing anu aku ora anu ya saiki wis ora tak dadatan. Dhisike ndok Kaya libur ki ya paling paling jam 11 nek ya wis. jare aku kok jam 8 mulai mbok yang Jogja kuwi. Lah aku ngelekke sampai jam 1 lho. Tekane ke jam 1 punjul. Oh alah ngono kuwi marakno. Ditakon ngebel piko teko omah nyuweneni. Amen telek dibelae. Sok nah jawab anu ora lek ilang ge jere. Ya ngono kuwi lho bocah ki nek diomongi. Ya ora ilang. Omahku lho. Dadine aku ora turu lho masamu. Randang mulih ngono. Iya. nek omah kepekirang-pekirang. Aku kuwi wong wedok mantar Jessica kuwi. Panas aku apa? Kayak Jessica, yo turu-turu ya tak gugah. Jessica aku mulai ya apa? Engko sik anu sik setengah jam kas. Iki toto-toto. Berarti sik iki bengi ya mabuk. Sopo kuwi? Ira sampai jam 1 ki rong mulai. Bengi. Heeh. Lah nek karo Jessica yo ora karo Jessica yo Jessica sik sore. Anu Iki yo latihan nari nek omongi, tapi iki biasane jare jam 11 wis mulai kuwi sampai jam 1. Ora aku lek Jessica yo ora sampai jam 1. Ya ya. Taune yo karo Jessica dah wedok aku iki yo. Aku yo ngono, kok mbok setengah jam kas yo aku ngajak. Tunggu. ya sida mikir Mikir-mikir Kak, anu har. Karo Mbak Sri iki arep golek barang karo Pak Junan iki. Terus sedokan ning dalan. Itu suweneni lho. Ini dari sesuke ngono. Sekolah ki ora bisa ngone ora apa sampe dihukum. Heeh. Nggih. Kan tak tok ning kene kok aku ora kok ora tak sangoni. Lah iya. Tapi nek kuwi bare ya. Nek tapi iki deh ning angkret. Kono lho nek Ben to hari iki ya padha mangan tenan nang ora. Mangan. Iki tak sik kono kekek. Ya serahne ning kono kek. Sik tak mangan tenan wae anu. Main hati har. Pikiran tenan har. Mama ta. mangan sithik manis iki. Ora tah wedok ora tah lanang. Si aku wis kok aku terus sore kita kok anu. Jadi kampus balik. Tapi kan nek jam sekolah kan ngerti to, Mbak. Jam saene metu liyane nek ngerti nek jam sekolah lah nek dolan. Lah iya. Ora wayahan kuwi. Lah iki ora tau dolan ya ora tau tak men. Enak Mas Piko kuwi ora tau dolan. Gak. Ya gur lek sekolah latihan kalau tak ora pamitan ora roh lek latihan. Gek sing bingung ke ayat kuwi. Tak kon ngebel, tak kon anu. Bane ning Jambon. Wis, Mbok, wis dibel kena wonge ning Jambon, mulai iku jam 09.00 aku ngono. Anu kek terus deksek. Aku ane sik sore kae ku nek jane dat. Ngakoni Jessica, lah Jessica rek apa ngerti jurusane aku ki. Iki kan kudu amor kelompok. Ora. Gek, terus sok nah ki pamit aku lek anu. Dadine omah kepenjo bingung, taune ora metu gek metu.
Heeh.